Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadirin kiram, para alim, para ulama, para ustadz dan para ustadzah ingkang tansah kawula dherekaken fatwa-fatwahipun, wabil khusus dumateng Al Mukarrom Habib Haikal ingkang kawula mulyakaken, lan dumateng Bapak utawi ustadz nggih, Bapak ustadz, Ibu ustadzah ingkang sampun napa niku ingkang sampun mucal dumateng lare-lare kula lan panjenengan sami saged ngantos wonten ingkang dipun wisuda. Alangkah bangganipun lare-lare menika lan tiang-tiang sepuh bapak lan ibunipun. Nggih Pak Bu nggih. Bangga mboten Pak Bu. Mireng lan sumerep lare-lare panjenengan ingkang sampun saged hafal khotmil Quran. Mangke niki sampun dipun tes secara lisan teng ngajengipun kula lan panjenengan sami mboten wonten ingkang mboten saged jawab. Tapi sedaya dites saged jawab secara gamblang lancar. Ngaten nggih. Dados kula lan panjenengan sami niku termasuk niki suatu contoh, suatu nopo lare-lare ingkang bener-bener, lare-lare ingkang betul-betul, lare ingkang saged dipun didik melalui agama Islam niku. Dados lare-lare kula niku saged dados generasi penerus kangge nerasakan perjuangan-perjuanganipun para ulama. Ngaten nggih. Angger mboten ingkang badhe nerasaken lare-lare ingkang taksih muda-mudi niku badhe sinten. Cuman teng mriki kok namung lare-lare estri mawon. Mboten wonten lare-lare jaler. Kados pundi Pak Bu? Cobi kula lan panjenengan dipun analisa lajeng dipun pikiraken ben lare-lare jaler ya menang maju sampun lare-lare estri. Ngaten nggih, dados lare estri saged maju kok lare-lare jaler mlempem. Berarti wonten-wonten penonjolan. Monggo saking menika kawula selaku pengurus saking TPQ Tanwirul Qulub menika alhamdulillah memanjatkan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang berlimpah-limpah syukuripun kali Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah tansah ngampura, tansah ngapunten, tansah maringi ridho dumateng kula lan panjenengan sami ingkang ngurip-ngurip dumateng agama Islam. Ngaten nggih, sebab niki-niki kangge ngurip-ngurip agama Islam. Nek mboten wonten TPQ kados menika niku sepi anggring. Sepi anggring pada murah pada tahun pinten niko sepi mboten napa-napa. Alhamdulillah pinten tahun sak mriki niku dipuntangekaken wontenipun TPQ Tanwirul Qulub niku madrasah TPQ Tanwirul Qulub niku saged berdiri alhamdulillah dipun wisuda lare-lare ngantos nomor kaping gangsal. Lajeng niki wonten tingkatan ngantos wonten lare 13. Mugi-mugi Allah benjing saged nyembadani dumateng panjenengan sami, panyunipun panjenengan sami supados saged wonten lare jalere nggih Pak Bu nggih.
sampun laras rimawon. Wong wonten jaler ya wonten estri, wonten bumi ya wonten langit, nggih, wonten mlarat ya wonten sugih, ngoten nggih. Dados wonten jaler, wonten estrine alaya kasriro. Niku nggih, monggo sareng-sareng dipun pikiraken sebab niku lare niku sing mikiraken tiyang sepuh. Mboten lare kajenge kiambek. Angger kula kakalah kalok karo lare ya niku salah. Dados lare niku di bawah naungan orang tua dan lare niku dan napa tiang sepuh niku sakit naungi maring lare-lare meniko. Dados mangke sakit jalan secara rata ngaten nggih. Wonten lare estrine, wonten lare jalere. Meniko saking kawula mboten sakit sanjang panjang utawi lebar namung kados pengaten mawon. Kawula akhiri billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ingkang minulya, ingkang kawula hormati para alim, para ustaz, para sepuh bini sepuh sedoyonipun ingkang tansah sami kita derek nasihatipun ugi kasuwun keberkahan pandonganipun. Ingkang minulya, ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Padaharja kali sedoyo staf perangkatipun. Kali sejelajengipun ugi insyaallah mangke pas umpaminipun dana kangge pavingisasi sampun medal. Gang-gang ingkang dereng dipun paving insyaallah ingkang tahun niki dipun programaken sampun dipun ukur sampun dipun survei dening petugas kali Bapak Kadusipun insyaallah tahun menika dipun lampahi. Kali ingkang sawek dipun lampahi ugi menika ngaspal wonten pedukuhan Kedondong, jalan penghubung saking Kedondong teng Kedawung. Informasi lintunipun dumateng Bapak Ibu ingkang dereng kagungan KTP elektrik, ingkang dereng nate foto, niku diharap saged nglampahi foto kangge rekam KTP elektrik. Walaupun KTP tersebut jadinya lama, tapi hanjenengan kedah wonten wedal kedah rekam KTP elektrik. Tempatipun wonten kecamatan. Dengan persyaratan mbekta fotokopi kakak ingkang sampun wonten enik terbarunipun. Atas nami kula wali santri saking santri TPQ Tanwirul Qulub menyampaikan rasa terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kepengurusan TPQ khususipun Bapak Ustadz, Ibu Ustadzah ingkang sampun bina, ingkang sampun bimbing putra-putri kita sehingga saged berprestasi kaya wau. Li saged makili kita sebagai orang tua asline marai ngaji Al-Qur'an karo hal-hal liyane berkenaan dengan hukum agama menika tanggung jawabe kula sampean semi selaku orang tua. Tapi karena berkenaan karo pirang-pirang hal dipasrahna karo Bapak Ustadz. Jadi matur nuwun Bapak Ustadz ingkang sampun makili kita selaku orang tua kangge mbina lare-lare sehingga saged ngaji Al-Qur'an kaya wau sampun dites pengasane anggen ndelengna kaya mau kaya pengasane iluwe tanpa sadar ngoten nggih, tanpa sadar pengasane kaya glewer-glewer ngono. Pengasane kepriben ngono busa bocah cilik-cilik kaya kae ngeluhi kemampuannya kita selaku orang tua dalam membaca Al-Qur'an.
bacane lancar, tajwide pinter, horibe pinter, makhraj hurufe pas, lengna kayong bombong. Tapi aja kami bombongen agama ora anjuk samono tok, ora muni lah wis anake wis pinter ngaji ikian, wis pinter baca Al-Qur'an ikian, kena nggo cadangan mengkodong ninggal dibacak na Yasin, aja kami banggangen nyampe nang kono tok. Sebabe kewajibane wong tua masih terus berjalan, angger mampu dibimbing piyambek, angger ora mampu tetep didorong kongkon pangkat ngaji, sebabe ilmu agama masih luas. Mukur biasanya bocah-bocah angger wis khatam Al-Qur'an kon ngaji bedut. Mana ngaji lah wis khatam kok ngaji boy. Bele ngerti khatam Al-Qur'an ke sebagai sekedar dasar mawon. Dadi ne nyuwun tulung dumateng bapak ibu ingkang lare putra putrinipun sampun khatam, dipun lajengaken mangke ngaji kangge MTA nopo teng pengajian-pengajian umum lintunipun. Insyaallah teng mriki teng bapak Ustadz Tarmudi siap melanjutkan pendidikan kangge tahap selajengipun. Bapak ibu hadirin hadirah ingkang minulya, ugi nyuwun pangapuntenipun ingkang kathah dumateng para ustadz, para ustadzah mbobilih anggenipun tiang sepuh menika nitipaken lare. Wong sing arane lare kadangkala ana sing nurut, ana sing sendika dawuh, ana sing munduk-munduk, juga ana kadangkala bocah sing bedut. Bukan kebenaran larene aku bedut, larene sampean bedut. Niki secara ikhlas, secara legowo nyuwun pangapuntenipun ingkang kathah, bepilih anggenipun panjenengan menika marai putra putri kita, putra putri kita menika kirang gateaken kalih kathah kelepatanipun. Mekatan mawon atur kula minangka wakil saking pemerintahan desa Padaharja, ugi seketik makili bapak ibu ingkang dados wali santrinipun. Sedaya kalepatan nyuwun pangapuntenipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hayatir syafi'anil mana ahid fatah majruha min harillah ya kafil mani tashfanil jami'i anil li muradi bijahika rafi ya hayat.
Bismillah, alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabak, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Qala Allah ta'ala jalla jalaluh, Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam. Al-ayah, sadaqallahul azim. Wa qala an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Al-hadith, atau kama qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Yang kami muliakan, yang kami hormati,
kepada para alim, para kiai, para ustadz, ustadzah, ibu-ibu, nyai, semuanya saja, para habaib yang tidak bisa saya sebut satu persatu, fabil khusus kepada para alim, para kiai, beliau yang mulia Romo Kiai Haji Sudoro, Romo Al-Ustadz Haji Ahmad Soleh, Al-Ustadz Tarmudi, Al-Ustadz Farihin, Al-Ustadz Ustadzah Ronah, nggih, yang saya muliakan, yang saya hormati, semuanya saja para alim, para kiai, para ustadz, sing ora bisa tak sebut nasiji-sijine, bisane ora disebut nasiji-sijine, maaf Pak, karena catatannya semenetok. Semuanya saja kita doakan, ayo bareng-bareng para alim, para kiai, para ustadz nyong sampean kabeh, sing berjuang go anak nyong sampean kabeh, saged maca Al-Qur'an, bisa sholawatan, bisa yasinan, seneng maring ilmu agama ne Allah Subhanahu wa taala. Kita doakan mudah-mudahan kiai nenyong sampean kabeh selalu diberikan panjang umur, sehat wal afiah, amin Allahumma ya rabban. Yang kami muliakan, yang kami hormati, kepada aparatur pemerintah desa, desa apa kiai? Duku Pada Murah. Mungkinnya murah-murah namanya apa ya? Desa Pada Harja, Keramat Tegal, yang saya muliakan, yang saya hormati. Tidak tinggal pula kepada tukang sound system, yang saya muliakan, yang saya hormati. Anggora hormati gih pegawainya sound system kaya gih nganging-nganging baik. Leres nama buatan, gue pegawainya sound system. Nah pun tenang kata tukang sound system ini dibenerakan ini. Gih, maaf-maaf kata, wis udut durung sih. Sampun apa dereng? Soalnya ana pantun go tukang sound system, Gunung Slamet, Gunung Kelut, tukang sound system mumet durung udut. Mulane kaya nganging-nganging bae. Nggih napa mboten? Ngapunten ingkang kathah, ayo tolong dibenerakan suarane. Mugi-mugi nyong sampean kabeh angsal keberkahan saking Allah. Amin ya rabbal. Yang kami muliakan, yang kami hormati santriwan santriwati yang alhamdulillah telah diwisuda, insyaallah menjadi berkah, menjadi bocah sing soleh dan solehah, amin Allahumma ya rabban alamin. Tidak ketinggalan pula kepada siapa yang saya muliakan, yang saya hormati, kepada tukang syuting, tak muliakaken sampean mas, ora dimuliakaken nyong rudak si bisane, bukan sing disyuting sikile nyong tok. Gina pembuatan mula sedaya kemawon para alim, para kiai, para ustadz ingkang hadir, hadirin wal hadirat, nahdiyin nahdiyat, muslimin muslimat, yang saya muliakan, yang saya hormati, semuanya saja mudah-mudahan angsal keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala, amin Allahumma ya rabban alamin. Bapak ibu yang kami muliakan, yang kami hormati, maaf-maaf kata kula madan telat tekane, soleh ngapunten kula wonten tugas negara. Nggih menika napa memenuhi kewajiban sebagai bapak kepala desa. Keran tenteng dusun pesayangan wonten khitanan masal kali santunan anak yatim, kula kedah nyambut rumiyin. Sak sampune nyambut kula langsung dugi mriki silaturahmi kali panjenengan, mugi-mugi wonten manfaate, amin Allahumma. Niki wekdale sampun mlebet asar, nggih napa mboten? Mula jare gurune kula Rama Kiai Masuri Abdul Mughni Allah yarham, dawuh santri angger kon besok manfaat nang umat, nang masyarakat, angger wonten pengajian kok pengajiane nabrak waktu sholat, maaf begitu masuk waktu sholat jamaah gongkon niat nang ati, gongkon krendek sak sampune acara niki badhe nglampahi sholat asar. Angger panjenengan sampun kados mekaten, mangke niki kira-kira mangke setengah gangsal langkungan lubar sampean sholat asar, sampean dicatet sholat nang awal waktu, amin Allahumma. Tapi syaratnya sholat, engko niat-niat tok, ora sholat maaf-maaf kata ganjaran ngajine sampean batal angger sampean boten sholat. Leres napa boten? Mula maaf kula nggih badhe cekapan mawon Bu, soalnya mikir nyong muter-muter temeriko, ya Allah dalane luar biasa, tak pikir kesasar Pak, wis mereka meriki jebule sawah, aduh nyong keder ye. Maaf-maaf kata temeriko kulo diadang karo wong Pada Murah, Pada Harja, ngadang nyong kepriben dandek mobile kulo, begitu mobile nyong dandek ngomong Pak Lurah maaf-maaf kata sampean pan pengajian no ya,
nang TPQI Muslimat NU Tanwirul Qulub nyong jawab iya. Tulung iki anggar pengajian nang kono sampean kowe ora usah suwe-suwe. Kowe ngomongnya kaya kowe, mbuh wonge teka apa ora nyong ora ngerti. Si bisane ora kena suwe-suwe om, iya. Soale kowe anggar nang kono suwe karo ora suwe amplope pada bae. Dadi nyong suka sedelatan bae. Nggih napa mboten? Tapi esu kula duki mriki babar blas ora pernah mikire amplop. Isine-isine sampean ngertinan ya. Isine ya kula mboten mikiri. Duite ora tak pikiri. Isine ora tak pikiri, apa maning amplope ora tak pikiri. Ngandel ora ngandel, sampean maring menyong nang pesayangan, yakin amplop tak buang itu. Nih, kosong. Duki mriki kula tak niati silaturahmi, tak barukan kali kiai-kiai mriki, mugi-mugi angsal manfaat, angsal berkah. Amin Allahumma ya Rabban. Oke, ayo bareng-bareng nyong sampean kabeh mujalan muji syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Anake nyong sampean kabeh bisa maca Al-Qur'an, wis diwisuda, ngerti agama. Niki nyong sampean kabeh kudah ngucap syukur datang Allah bi kaulina alhamdulillah wa syukronillah alhamdulillah. Nyong sampean dong dimen kenikmatan dan yang Gusti Allah ngucapin nopo bu oli arisan alhamdulillah, anaknya dadi bocah soleh soleha alhamdulillah, panenane apik kergane larang alhamdulillah, lanange sampean neng duit belanja asale 1.000 dadi 1.000.000 alhamdulillah, lanange sampean bojo maning alhamdulillah, ish alhamdulillah innalillahi kabeh ngucap alhamdulillah. Kowe kewajibane nyong sampean kabeh. Sak sampune nyong sampean kabeh ngucap alhamdulillah. Ayo bareng-bareng nyong sampean kabeh selawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira wong akeh semene pengin oleh syafaate Kanjeng Nabi napa mboten? Pengin napa mboten? Bu. Pengin angsal syafaate Kanjeng Nabi napa mboten? Angger sampean pengin angsal syafaate Kanjeng Nabi sing sregep selawatan nggih Bu nggih. Mulane teng mriki luar biasa wonten grup hatroh mangke selawatan mawon lah ngaji ta sampean wis biasa ngaji karo kiai-kiai mriki leres napa mboten ngapunten ingkang kathah purun selawatan apa ora eman-eman didi ayu-ayu nemen kaya kae tole ora oleh syafaate Kanjeng Nabi rugi nggih napa mboten purun selawatan mboten tapi syaratnya melu-melu nyong ya bapak-bapakne sing ora bisa ya mangap-mangap bae pa ora papa monggo eman eman teman wong ayu ora sholawatan hahan ayak kuwo jare pan melu-melu bisa apa ora anger ora bisa ya mburine bae wis hahan kaya kowe bae yo eman eman teman wong ayu ora sholawatan eman eman teman wong ayu ora sholawatan. Iya sing semangat toh bu balik mana ya eman eman teman wong ayu ora sholawatan eman eman teman wong ayu ora sholawatan. Ibu-ibu pengajian umum dalam rangka khutmil Quran dan wisuda kelima TPQ Muslimat NU Tanwirul Qulub tahun 2018 Masehi 1440 Hijriah Ruku pada Murad Desa pada Harjak Ramat Tegal ayo ayo gelem sholat
Balik maning kita. Ibu-ibu pengajian umum dalam rangka Hotmail Quran dan wisuda kelima TPKNU Tanwil Qulub 2018 14 Hijriah pada Murah pada Jakarta Matagal. Ayo ayo gelem salah wa tana salli wa sallim da iman Allah mada salli wa sallim da iman Allah mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada bersama salli wa sallim da Allah mada salli wa sallim da iman ala mada Allah mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Alhamdulillah sing sering ngata-ngatakan sholawat enda nyong sampean kabe angsal syafaat diangkat derajat dening Gusti. Bu, bu, sampean kenal apa ora karo mantan pacare nyong? Sapalin, mesti sampean ngerti mantan pacare nyong kue Nisa Sabian. Ye, dangdung-dangdung apa mas? Soro sedurusi, nge. Dasare setelarnya wis kurang beres, nge apa mbak dan ngapunten ingkang kata sinten mantan pacare nyong Nisa Sabian. Kenal apa ora? Nisa Sabian berkat maca sholawat, berkat mendendangkan sholawat, melantunkan sholawat, diangkat derajat dening Gusti Allah. Masya Allah luar biasa, acarane padat, jadwale padat. Winginane nyong bu panjaluk jadwal nang Nisa Sabian ngorongi usang alas wis laka. Nyong telpon, kring, ayang bebek. Bisa nih kembuyu sih, cemburu kayak ketara kayak. Maaf nyong takon, ronge wusang alas ana ora nang desa pesayangan. Jarene wis laka jadwal, angger anak ronge wurong puluh. Ya robana jadwale padat berkat sholawat, gini apa mboten? Nyong akhirnya takon, maaf pak, nyong takon mari Nisa Sabian kepriben. Nyong tak takon bokan darani ora sopan ya pangapura ingkang kata nyong melu takon delen sampean angger manjat panggung toli nyanyi pirang-pirang lagu kue durasine pirang jam Nisa Sabian matur laka sejam paling telung lagu patang lagu limbang lagu nyong takon kue budgete pira regane pira Nisa Sabian jawab dengan luar biasa nyong angger maju laka sejam rong jam kue 50 juta berkat sholawat. Lenyong sampean kabeh maaf ngundang kiai ngundang ustad sholawatannya iya ngotot-ngotot ngodor-ngodor sampai otot gulune pantugel suwene pira sejam rong jam kadang-kadang ya sampai rong jam tapi maaf ora 50 juta iya ya apa maning sampean alah potongan-potongan sampean ngundang imam-imam apa imam tahlil ya robbana barang dibuka amplope Masya Allah 7500 wis kaya kue maaf-maaf kata ditambah sembal sendale hilang wis kaya kue gawa berkat ya robbana anak bocah cilik numpak motor ngeber-ngeber weng kagetan kiyaine berkatnya mencolot tumplek tapi sing semono uga mesti ikhlas leres napa mboten ora beda karo nyong karo kiai-kiai mriki mesti apapun itu mesti ikhlas mula maaf angger dina kiai nyong ora njok 50 juta ya ora apa-apa anggere kandel ya berarti pantes anggere tipis ya berarti apes wis kaya kowe wae sing penting duki mriki diniati silaturahmi tabarukan kali kiai insyaallah oli syafaatil Quran amin Allahumma ya rabban alamin lagu ini saya sabian kan kepenak-kepenak gini apa mboten sampean mesti pada apal kabeh kepripen lagu ini bidadadi bidadam bidadadi bidadam bidadadi bidadam
di dalam dengan kasihmu ya Rabbi, berkahi hidup ini dengan cintamu ya Rabbi, damaikan mati ini. Saat salah ku melangkah, gelap hati penuh dosa, beriku jalan berarah, temuimu di surga. Kayak kue lakune bisa apa orang sampean? Ana maning laku sing kepenak, laukana bainan al-habib ladana al-qasi wal-qarib min taibati qabla al-maghib taliban qurban habib. Apalah pora ana laku sing paling kepenak, begitu lagu kita diputer ya Rabbana ratingnya meningkat, ralis nemen singarane kaset pada peragat nyomaring alun-alun bora keduman. Lagu sing kepripen, lagu Lara Untune Nisa Sabian sing kepripen. Lagi Lara Untu kila hadil aur madak fi masaha lau naisi belas sama winta ayas nabahom lau tadikil arodinaskil kiligal. Apalah pora mesti pada apal kabe nyong tau rapatnya apal tapi tak coba terusane. Terusannya kayak kaya At-tahiyyatul mubarakatuh sholawatuh thayyibatu lillah. Lah nyong ora apal, sing apal kan bocah-bocah hadroh pan diterbangi. Pengin apa mboten? Tepuk tangan yang meriah untuk hadroh kita. Illa hadil ard matang fi masaha law na'isi belas sama law tadi kila rodi naskin kelegan kila adilah matang fi masaha law naisi belas sama winta yasna bahau law tadi dinaskin kelegan antahiyah wan sana anjurun lalatam zainuddin ya khira amma amma jarane Kanjeng Rasul inna aulan nasi bi yaumil qiyamah aktsaruhum ala sholatan utama menusa besok nang yaumil qiyamah sinten si wong dukuh pada murah desa pada harja Kramat Tegal sing sering ngatah-ngatahaken sholawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Bu Pak, jamane zaman tahun politik ya Pak ya. 2018, 2019 kue tahunnya tahun politik winginane wonten pilgub wonten pilbub pilihan gubernur pilihan bupati delat maning wonten pilkades serentak pilihan kepala desa palpil palpil terus leres napa mboten ngapunten ingkang kata wonten malih mangke delat maning pilpres pilihan presiden ana maning pileg pilihan caleg legislatif pil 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 kabeh sampai maaf-maaf kata mikin nyon ngapotik beweruan pil KB sampai ngerti apa ora apa perbedaan pilkada karo pil KB
perbedaan pilkada karo pilkabe, angger pilkada angger dadi kue kelalen pak, tapi angger pilkabe kelalen dadi sih ngomong dadi anaknya akeh ketarake. Kenapa mboten? Ngapunten jamane jaman rebutan kursi, alhamdulillah nyong nang pada harja mriki ora usah nyalon, wis dimain kursi. Mula kursi tak jegongi oleh apa ora? Alhamdulillah, alhamdulillah luar biasa. Alhamdulillah. Ibu bapak yang kami muliakan, yang kami hormati, acaranya khotmil Quran teng TPQI NNU Tanwirul Qulub. Nyong sampean didik lare-lare teng mriki, untungnya luar biasa pak. Sinten kemawon sing anake ahlul Quran, besok wong tuane bakal dimain mahkota daning Gusti Allah. Pengin napa mboten? Mula didiklah anak kita untuk gemar membaca Al-Qur'an. Adibu auladakum bisalasati khisalin. Teng mriku wonten niku, didiklah anak-anakmu, anak-anak kita tiga perkara. Nggih menika napa? Hubbun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad adalah tumbuhan terakhir kita. Kana khuluqul Qur'an, akhlake Kanjeng Nabi niku Al-Qur'an. Maksudnya nopo? Kenapa anak-anak kita cinta, agar cinta kepada Nabi Muhammad? Karena mereka adalah, karena Nabi Muhammad adalah apa? Karena Nabi Muhammad adalah orang yang akan memberikan syafaat kepada kita, agar mereka-mereka kuwi tiru umate, tiru akhlake Nabi Muhammad sebagai umatnya. Leres napa mboten? Wong anggere wis niru akhlake Kanjeng Nabi Muhammad, insyaallah oleh syafaate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Siapa wong sing seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad, maka apa? Mereka akan bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wong kang seneng Kanjeng Nabi, besok bareng ning swarga. Sapa wong kang seneng Kanjeng Nabi, besok bareng ning swarga. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Bersama salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sinten ketiange sing seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad, bakal bareng nang akhirat bersama Nabi Muhammad, artinya bersama di surganya Allah Subhanahu wa taala. Mula tembrika wonten catetane, cinta kepada Nabi Muhammad, agar anak-anak kita cinta kepada Nabi Muhammad. Sing nomor loro apa? Cinta kepada ahlu baitnya. Ahlu baitin Nabi Muhammad niku sinten? Nggih menika keturunan-keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih menika para habaib. Pewaris ilmu, pewaris akhlak, pewaris darah dan daging, pewaris jatiah Nabi Muhammad SAW. Nggih menika para habaib. Si bisane, karena maaf, para habaib adalah orang-orang yang paling kental memegang sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Ginapa mboten? Termasuk pangapunten ingkang kathah pak, ahlu baitin Nabi Muhammad wonten salah setunggaling cerita, walah wonten salah setunggaling keterangan. Nggih menika sinten sih ahlu baitin Nabi Muhammad? Bukan cuma para habaib, tapi mereka yang mewarisi ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ahli warisnya Nabi Muhammad. Di antaranya siapa? Para alim ulama, para kiai-kiai kita, termasuk guru-guru ingkang ngajari anak enyong sampean kabeh, itu adalah ahlu baitin Nabi Muhammad. Karena mereka adalah pewaris ilmunya Nabi Muhammad, bukan dari
sanad ataupun darah dagingnya Nabi Muhammad, tapi tetap salah setunggaling keterangan niku dikatakan termasuk ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niku termasuk para alim, para kiai. Karena apa? Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama, para kiai adalah apa? Pewarisnya ilmu Nabi, termasuk ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula dikenalakan karo kiai, karo ulama. Wong bocah kue pak, apa jari dolane? Gini apa buatan? Yakin sampean, maaf-maaf kata pak, dolan karo wong adol minyak tanah, mambune apa? Minyak tanah. Sampean dolan karo wong adol minyak wangi, yang mambune mesti wangi. Gini apa buatan? Maaf-maaf kata pak, ora sado-ado. Sampean dolan karo manuk dara. Dolanan dara apa ora pak? Karo darah pak, maaf-maaf kata, darah dibuka esok-esok mbekur, sampean melu mbekur iya ya. Lalu nama buatan lanangnya sampean, dolanan manuk perkutut esok-esok manuknya duru ngoce, sampean lanang wis ngoce disit pada lanangnya manuknya urung kue apa jare dolane. Gini apa buatan? Angger ana kenyong sampean kabeh dolane karo sing wal-wal kedual, maka bocah kowe pun akan menjadi orang-orang yang wal-wal kedual. Tapi angger diperekakan karo kiai, sekolah kanteng mriki luar biasa, ana kenyong sampean kabeh akhlake akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tergantung dolane, Pak. Ya robana nyong miki weruh, Pak. Maaf-maaf kata perjalanan tembriki, ana bocah nganggone kaose ireng, celanane ireng, sepatune ireng, raibe ireng, ora kaya anak kenyong sampean kabeh rene cerah-cerah ayu-ayu nemen. Gina pembuatan sing abang apane rambute jibret, nyong kaget pak, metu sing sawah bukan lenggarangan, jebule menungsa. Ya robana nyong rentes kae wong tuane kepriben nasibe kae anake sapa. Barang kula duki mriki, ya Allah luwi ngrentes maning apa sampeyan sing anake sekolah temriki sampai lulus wisuda, bocah bisa maca Al-Qur'an, sampean bakal besok mati aman nang kuburan. Maaf-maaf kata temriki wonten tahlilan apa mboten, Pak? Wonten tahlilan apa mboten? Ayo banter-banter kangge kiwa tengene nyong sampeyan, Pak. Angger nyong sampeyan kabeh mati, paling banter ndongakaken pitung dina tok. Dina pertama ora kepenak kok tembe mati sing teka akeh. Dina keloro isi akeh. Dina ketelu ngundang satu sing teka satu sepuluh. Karena ana berkate-berkate apal sampean ya. Walaupun ndoke siji mbu apa. Ngene apa mboten? Maaf dina kepapat, Pak. Biasane ora wong pada harja, ora wong pada murah pesayangan. Angger wis oli berkat biasane manaknane males. Apa maning ana acara nang lapangan undaran apa bocah garan jaluk ndereng undar dina kepapat sampe ora mangkat prengasane engko ah dina kelima dina keenam esyana dina kepitu iki men iya ya mantuk-mantuk berarti pada bae. Ngapunten ingkang kata dina kelima jebule grimis pak, riwis-riwis dalane becek wedi keplarak. Apa maning listrike mati, alah laka sing mangkat wis kaya kue kiai ustade lagi dundang acara walimahan. Longa-plongo keluargane tangga kiwa tengen lakasi mangkat, ustad lakasi mangkat. Angger anak kenyong sampean kabeh ora bisa maca Al-Qur'an. Lo keni ya dina kelima sing arep tahlilan pan bubar, Pak. Ngene apa mboten? Tapi untung anak kenyong sampean dilebetaken teng tanwirul qulub, bisa maca Qur'an, bisa sholawatan, bisa yasinan, hatta tangga kiwa tengen nyong sampean kabeh ora mangkat. Hatta ustadz nyong sampean kabeh ora pada dugi, tapi yang gerana kenyong sampean kabeh bisa maca Al-Qur'an, nyong sampean kabeh tetep aman nang kuburan oleh ganjaran. Leres napa mboten? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah-bocah pada maca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampean luar biasa nang kuburan aman ora jelalatan. Ngene apa mboten? Kenapa oli kiriman doa sing anak kenyong sampean kabeh. Tapi angger anak kenyong sampean kabeh ora bisa maca Qur'an. Ya robbana sampean punya penyesalan. Maaf maaf kata. Wonten salah setunggaling keterangan ahli kubur angger nyong sampean kabeh wis mati,
malam Jumat kowe teka maring omah, sampean rohe teka maring omah niliki anak bocah lagi pada apa? Angger anak kenyong sampean kape lagi maca yasinan, ya Rabbana sampean kepenak. Tapi jebule anak kenyong sampean kape malam Jumat dikongkon yasinan, malah dolanane HP-nan, malah Facebook-an, malah WA-an, malah Instagram-an, malah bocah lanang-lanang pada tongkrongan neng gili dhuwur jembatan, wis kaya kue nyekle gitaran, wis kaya kue karo nyanyi-nyanyian ning ora enek lagune, lagune ngeneki nemen, primen lagune pikiranku tak dapat ku mengerti, kaki di kepala, kepala di kaki, jengking wong tuane dijengking-jengking natok wis mati nang kuburan. Gini apa mboten? Maaf-maaf kata, tapi nyong sampean kapin duwe anak soleh-soleh abisnya maca Al-Quran, yakin Ustadz Kiai ini orang teka, tanggane orang teka, setiap saat, setiap waktu anak nyong sampean kapin dong akan sampean kapin leres napa mboten? Saben malam Jumat ahli kubur balik nang omah, jaluk dikirimi doa wacanan Quran sak kalimah, lamun ora dikirimi banjur balik berbasmili balik nang kuburan, mangku tangan tetangisan, salim wa salim dan iman Allah mada salim wa salim ada iman ala mada wala ali wala ashabi mau kada wada Allah ada wala ali wala ashabi mau kada wada. Balik nang kuburan tetangisan gara-gara bocah cuma bisa nyanyi-nyanyian. Tapi luar biasa nak kenyong sampean kabeh sekolah tembriki bisa maca Quran, bisa maca yasinan, insya Allah sampean bakal aman nang kuburan, amin Allahumma ya Rabbal. Ora usah ngurusi pak wong-wong sing ngomong menih tahlilan haram, tahlilan bid'ah, ora usah. Wong keuntungannya gonyong sampean kabeh iki men leres napa mboten? Lah kagunane ngurusi wong-wong sing kaya kue? Maaf ana wong ngomong mulu dan menine haram, ana wong ngomong halal bihalal haram, ana wong ngomong tahlilan yasinan haram. Maaf keh nyong sing paling ora terima. Apa maning monina ana wong ngomong arane apa khataman ya ora kena haram karena buang-buang duit tok. Gina apa mboten? Pangapura, Pak. Enyong wong sing paling ora terima anggere ana wong ngomong mulu dan haram, tahlilan haram, yasinan haram, Islam mikrot haram, halal bihalal haram. Apa maning diharamakan kabeh, angger kabeh diharamakan. Maaf-maaf kata, sing pan ngundang nyong sapa? Yo ya, nyong paling ora terima. Dudu masalah nyonge, tapi maaf sing pan sedekah jariah sapa? Gini apa mboten? Sing pan nyewa layo sapa? Sing pan nyewa panggung sapa? Sing pan nyewa syutingan sapa? Gini apa mboten? Bahkan pangapura tukang sound system sampai duwe sound system gede-gede nemen kaya kae toli laka acara imtihan, laka acara Isra Mi'raj, laka acara maulidan sampean ora payu tong gede nemen kaya kae dadi tong darat tok kae. Nggih napa mboten? Mula ngapunten, inilah Indonesia, Pak. Maaf-maaf kata. Ana wong ngomong menih tahlilan dudu Indonesia, tahlilan dudu Pancasila. Jere sapa? Sing dibaca tahlil niku napa sih? La ilaha il. Coba ana sing bisa Pancasila bleh, sila pertama apa? Ketuhanan. La ilaha illallah, qul huwallahu Allah satu. Jelas apa tahlilan dudu Pancasila? Sila kedua apa ayo? Pancasila satu, kedua ketuhanan, dua kemanusiaan. Maaf pak, tahlilan kue kemanusiaan pak. Coba nyong sampean kabeh mati, sing dadi sing ditahlili menungsa apa hewan? Menungsa, maka kemanusiaan yang adil dan beradab mesti adil pak. Orang mung sampean tok sing didongakaken,
tapi sing teka melu tahlilan ahli kubure kabeh kowe didongakaken dan beradab wonge duwe adab kabeh sarungan kabeh celananan ya ora apa-apa lengan pendek ya ora apa-apa nganggo peci beradab semuanya Pak ginapa mboten ginapa mboten laka wong tahlilan toli nganggo pokekan anak laka itulah Indonesia itulah tahlilan sila ketelu apa ayo aja kesuwen heh persatuan Indonesia angger laka tahlil laka imtihan laka mulidan nyong sampean kabeh ora bersatu sing kados mekaten nggih napa mboten persatuan Indonesia wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu bersatu kita teguh leres napa mboten maaf-maaf kata angger laka tahlilan Pak pangapura ora ana perkumpulan warga Indonesia orang bisa bersatu, itulah Pancasila, itulah makna tahlilan. Sila ketiga, persatuan. Sila keempat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan, perwakilan kerakyatan basing dundang rakyat yang dipimpin oleh hikmat, sing mimpin siapa? Para alim ulama dengan hikmat. Gimana pembuatan? Luar biasa khusyuk kabeh tahlilan. Ya, la ilaha illallah. Gede-gede ya gede-gede KB saking nikmate. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sila keempat nggih menika apa miki? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan, bijaksana, Pak. Sing ditundang tahlilan, kuwi ya bijaksana tuan rumahe. Angger berkate ndoke siji, ya siji kabeh. Nggih napa mboten? Bijaksana sampean dimen berkat kabeh, ora mungkin wong tahlilan tole ora dimen berkat kabeh, kebijaksanaan dalam permusyawaratan sadurung ana tahlil, maaf mesti musyawarah dhisik keluargane. Gesing pan toko cepone sapa? Enyong endok bae wis. Enyong super miak 40 dus, nyong berase wong. Nggih napa mboten? Permusyawaratan ana musyawarah nang ndi nang keluarga termasuk maaf apa Pak? Sing amplopi sapa? Ayahku oh ya. Ki nyok wis dadi bewis. Nggih napa mboten? Permusyawaratan perwakilan teng perwakilan niki ngapunten ingkang kata. Adil kowe ora kudu pada. Nggih napa mboten? Keluargane ana 5 keluarga, sak omah kok ana 5 keluarga. Angger sing dundang siji loro ya dimaklum karena perwakilan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Niku itulah tahlilan luar biasa nyong sampean kabeh. Wong Nahdlatul Ulama gelem tahlilan berarti Pancasila. Angger urip nang Indonesia ya kudu Pancasila, kudu gelem tahlilan. Sila kelima apa coba? Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kabeh kowe mesti adil oleh berkat kabeh, oleh donga kabeh. Nggih napa mboten? Sing ora ngimami ora oleh amplop, ya ora apa-apa wong ora ngimami. Nggih napa mboten? Itulah Pancasila, itulah makna tahlil. Mula untung anak kenyong sampean kabeh sekolah kan tembriki gemar yasinan, gemar tahlilan, gemar solawatan, gemar maulidan. Insyaallah nyong sampean kabeh bakal aman nang kuburan ora kena siksane Gusti Allah. Amin Allahumma. Sing nomor telu membaca Al-Qur'an. Bu, anak kenyong sampean kabeh gonggon maca Al-Qur'an. Artine apa? Maaf-maaf kata, wong angger uripe nunut Al-Qur'an, Pak. Kue insya Allah selamat dunia akhirat. Tapi pirang-pirang orang nganggo Al-Quran, pirang-pirang wong uripe orang nganggo Al-Quran, maaf-maaf kata uripe kayak hewan. Orang andel ayo bareng-bareng Pak, pangapura pake ana wong lanang wadon durung bojo, tapi nang kamar loronan arane kumpul kebo hewan oh ya, hewan soalnya uripe orang nganggo Al-Quran. Ana maning wong kaji duitnya akeh tapi rentenir monne lintah darat hewan no lintah gini apa mboten ana maning maaf maaf kata wonge gagah kaya lurah pesayangan nguyuhe karo ngadeg monine kaya jaran iya ya iya maaf maaf kata ana maning wong lanang kok sering merkosa wong wadon monine buaya darat ana wong wadon jam 3 bengi gelayaran ayu nemen futon, fufune katon, lekton, keleke katon, mambune wangi, rambutnya dawa,
kaya megaloman, kliwer-kliwer ngoleti mangsa, monine kupu-kupu hewan kabeh. Karena apa? Mereka hidupnya tidak menggunakan Al-Quran. Tapi ketika anak-anak kita dan kita semua hidupnya menggunakan Al-Quran, insya Allah nyong sampean kabeh selamat dunia akhirate, amin Allahumma ya Rabbal. Ibu bapak yang kami muliakan, yang kami hormati, ayo cintakan kepada anak-anak kita untuk gemar apa? Gemar membaca Al-Quran. Ke pangapura apa? Anaknya sampean durung tutuk niki sekolah temeriki, walaupun wis diwisuda, tapi mapam kata durung pol. Paling kepenak ditik bocah niku dalan nang pondok pesantren. Temenan, kenyong titip karo panjenengan bedute kaya ngapa anake sampean, tulung anger meden-medeni bocah aja ngomong kokon tak pondok nak. Anak apa ora sing gembuyu berarti kerasak ya. Memangnya mondok penjara apa primen? Anger bocah diweden-wedeni kon bedut temen sih. Kokon tak pondok nak kon. Bocah mikir bahwa singarane pondok pesantren itu penjara. Padahal nang pondok kepenak, Pak. Ngene apa mboten? Dolane karo alim ulama, dolane karo kiai. Maaf-maaf kata lingkungannya lingkungan santri. Sembayang lima waktunya orang tahu telat, jamaah orang tahu telat, mangan wis ana sing ladeni. Sekolah perak temriko rado atau dolane. Maaf, sing paling berbahaya saat ini, guru yang paling berbahaya adalah apa? Pergaulan. Gini apa mboten? Mulane ngapunten ingkang kata niki paling kepenak mondok, Pak. Yakin ora kepriben-priben estu. Mula sampean nang ngermedin-medini bocah aja nganggo kata pondokan nggih, Bu nggih. Saiki pondokan ora pada payu gara-gara sampean. Toli tulung nyong pesen, ucapan adalah sebuah doa. Kenggo wong tua-tua khususnya ibu-ibu. Ibu-ibu ke ucapane mandi kaya doane Nabi maring umate. Apa sih? Maaf. Angger anak kenyong sampean kabeh bedut kaya ngapa, bler kaya ngapa, tolong aja didongakaken. Sampean aja ngomong kaya kiye, bocah kan bedut temen, dasar kon kaya setan, setan temenan. Anaknya setan bibitane apa? Eh, leres napa mboten? Angger sampean anaknya bedut pisan-pisan dongakna sing apik-apik kok. Kepripen dongane idi bocah kakak yang pinter temen piring be bisa dipecah-pecah. Nah ya Allah, moga-moga kon besok gantini Jokowi ya kayak kue. Siapa ngerti anak malaikat mudun ngobulakan doane sampean bocah jadi gantini Jokowi. Ngin apa mboten? Leres napa mboten? Bocah jadi presiden. Donga sing apik-apik, perkataan sing apik-apik. Karena apa? Dongane wong tua pada baik kaya doane Nabi Muhammad SAW. Doa Nabi Muhammad pasti diijabah oleh Allah. Mula nyong sampean kabeh sing ngati-ngati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngapunten ingkang kata gandeng wekdale sampun sonten ngene apa mboten? Mula sing penting secuil bapak mugi-mugi manfaat. Ayo dongakan larene nyong sampean kabeh niki muga-muga dadi bocah sing saleh lan saleha. Nyong sampean kabeh sing didik ya Allah ya Rabbana muga-muga rezekine rezeki sing berkah tur kata. Amin Allahumma. Guru-guru yang telah mengajari anak-anak kita mudah-mudahan menjadi orang-orang yang mulia di sisi Allah. Mudah-mudahan apa? Hidupnya diberkahi oleh Allah SWT. Tidak usah khawatir tentang apa yang telah disampaikan. Orang usah khawatir bayarannya pira. Maaf bayarannya panjenengan para guru, para ulama. Insya Allah mangketang akhirat kelak. Amin Allahumma. Karena setiap huruf, setiap ayat, setiap huruf yang dibaca oleh anak-anak kita, selama anak kita masih hidup, insya Allah keberkahan, pahala angsal datang teng guru-guru nenyong sampean kabe. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Ulang apun teningkang kata kising pandonga sapa. Kulo kiai temenan. Kan donga, ayo ora penak nemen donga. Ceramah iya, dongane iya. Tebel-tebel. Pinter nemen wong kene ya. Dongane nyong madan antik sampean gelem apa ora? Boron apa mboten? Ayo bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Ih sing kompak oh. Jare pengen dikabul dening Gusti Allah, sing penting yakin nggih Bu nggih. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma tilkon talkantil aja gembuyu diwarai donga kok malah gembuyu. Dengerin dongane wong kene ora diterima dening Gusti Allah cengengesan. Maaf Gusti Allah kowe mah ngerti wong pengen nganggo donga Jawa ya ora apa-apa. Ngene apa mboten?
maksudnya apa sih wong tua jaman gemien orang nganggo Quran, orang nganggo hadis tapi omongannya titis. Kowe tilkon telkan tilmu apa? Kowe sing wong tua mula kudu nurut karo wong tua. Gini apa mboten? Maaf nyong kan nurut temen karo wong tua pak, sampai orang ngandel maaf-maaf kata nyong winginannya jentike kanjingan barang halus, ngerti barang halus apa ora? Susup. Susup kan barang halus ya pak. Wong tua ngomong, idih dicutik-cutik ora bisa, dicupit-cupit ora bisa, jedutan kuku ora kecandak-kecandak. Wong tua ngomong, tempeli terasi, plek diperban, yakin besiki, sing aran susup mulo do dewek. Apa hubungannya terasi karo susup coba? Tapi karena sing ngomong wong tua, yakin akhirnya apa? Mandi, ngene apa mboten? Nyong ya tau cilik, tau umpetan, rok umpet karo bocah-bocah kancane nyong jaman cilik, wong tua ngomong koneng konger lagi umpetan, toli blek ngising maaf, ngesak watu watu tak sak, yakin orang blek ngising orang ngandel sih, koneng blek ngising, ngesak watu mesti orang blek ngising, gini apa mboten? Kowe wong tua ngomong, mula maaf Allahumma til kontal kantil maksudnya apa? Sing kontal ngintil, sing kontal rezeki sing lagi aduh ngintil maning, jodoh sing aduh ngintil maning, tapi maaf terakhirnya dalai sholawatan wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajmain. Karena yang menyebabkan doa kita dikabul oleh Allah adalah sholawat kepada baginda Rasul Muhammad SAW. Tapi tolong ya Allahumma til kontal kantilan gak jago puji-pujian, mau gue puji-pujian namo sholat masjid. Allahumma tilkontal kante. Aja gue puji-pujian ya mas ya. Ayo bapak ibu yang kami muliakan, yang kami hormati, bersama kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan pada kesempatan sore yang mulia ini, yang sedang sakit Allah angkat dan sembuhkan segala penyakitnya, yang sedang susah Allah angkat dan buang kesusahannya, anak-anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah, guru-guru kita menjadi orang-orang yang sabar dan selalu bermanfaat untuk umat. Nyong sampean kabeh rezekine halalan thayyiban katsiran mubarakah, nyong sampean kabeh akhir hayate husnul khatimah, segala doa diijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ayo bersama sebelum kita membaca doa, kita fatihah untuk kita semua, khususun ahli wakaf gimana Bapak Rois bin Martas, Ibu Tariyah binti Ilyas, dan Bapak Kasmui bin Was Wartas. Nggih. Mugi-mugi niki ingkang wakaf selalu mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Selama tanah ini masih ada, selama bangunan ini masih ada, selama ada pembacaan Al-Qur'an dan kegiatan belajar Al-Qur'an, siapapun yang mensodakokan jariahnya untuk berlangsungnya Al-Qur'an, maka mereka akan mendapatkan syafaatil Qur'an. Amin Allahumma amin ya rabbal ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrudin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa li kulli hajatin nawa syaulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Rabbi fili wali walidayya walil mu'minin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا يا ربنا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل أولادنا يا الله من أهل العلم والخير وأهل قراءة القرآن وأهل طاعة الله وعلي طاعة الرسول الله وعلي سنة والجماعة نهضة العلماء إلى يوم القيامة. ولا تجعلنا من أهل الشر والضير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا ولإخواننا ولأحبابنا ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. اللهم أجرنا من النار السالمين. اللهم يا كافي البلاء
ikfinal bala qabla nuzuli minas sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Pesan kula sampune acara, monggo sarang-sarang bergegas untuk apa? Salat asar. Ginapa mboten? Mampur saking kula nyuwun gunging pangapunten sekata-katipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.